Sing bareng Faster Video Shooting Axis Audio 3 Magazine. Matur suwun, matur thank you. Ambyar. Wis kepacot ambyar remus runing ati opo ngene iki sing jenenge korban janji. Wis ambyar aku kudu kepiye, lunga ngendi supaya ketemu kowe. Wis kebacot ambyar tresnaku kesasar, seneng karo kowe salah gonku milih pacar. Wis ambyar loro sing tak rasake, kowe lunga ninggalno aku ning kene. Kebacot ambyar, ambyar koyo ngene, manis janjimu jebule mung ana lambe. Kebacot ambyar, ambyar koyo ngene, ning apa kowe lunga nyiksa aku koyo ngene. Sopo wong ragelo yen digawe ku jiwa ambyar. Tebas kemene dey sobat ambyar semuanya, selamat ya. Oke. Siap goyang kawan ya. Wis kebacot ambyar remuk sing ning ati, opo ngene iki sing jenenge korban janji. Wis ambyar loro sing tak rasake, kowe lunga ninggalno aku ning kene. Kebacot ambyar, ambyar koyo ngene, manis janjimu jebule mung ana lambe. Wes kebacot ambyar, ambyar koyo ngene, so aku koyo gende soporang gelo yang digawe ku jiwa ambyar. Kebacot ambyar, ambyar koyo gede, manis janjimu jebule.